padha dirungokke. Nggih, nggih. Laraping pun nang Kintaka. Kintaka ki layang. Layang. Atur marang Yayi Penang Sangti Pati. Saking Soko Yayi Sultan Hadiwijaya. Ancen tiyang Pajang niku udah pinter nganggit tembang kok nika. Cipang Panolan Tetuno. Cipang Panolan. Dununge neng Jipang Panolan. Heeh. Satrio Kang Jentara. Jentara ki bagus. Ah ya kaya aku iki. Biyen dekno Iki ngalem aku. Ngalem bono kalian Kanjeng Adipati. Rungokke. Nggih. Kalau ingrat pilih tanding yen prang nyoto. kalau kengrat kondang nek perang mesti menangan. Adil mring kawulanira. Para nyoto. Aku adil marang sapa? Wah menika kabukten. Kabukten Kanjeng Adipati. Gedhe apa dene cilik. Ora mawas gedhe cilik. Mawas gedhe cilik. Ngalem aku ya tak tampa Dimas Sultan Hadiwijaya. Mboten bedake sing gedhe karo sing cilik. Ning iki ana bajute. Mung sethithik cacatira. Kula aturi sabar Kang Mas. Kowe nantang aku. Aku tuh sabar Kang Mas. Ayo. Maju sewu. Kang Mas. Kang Mas. Pripun Kang Ajeng? Pripun Kang Ajeng? Ayo pripun? Iki yo penangsang. Hutung musuh. Sampun Kanjeng. Sabar. Onak jangkah kowe arep.
sabar Kanjeng. Sabar niki dereng putra dinane. Kurang setengah dina. Kurang setengah dina mboten kena nesu. Iya, sampun atur sampun. Kurang setengah dina.